dan niku tesbeh iki wis sak tesbeh gedhe iki lho, ora trimo tesbeh cilik kaya nggone iki gak. Tesbeh gedhe iki lho, kotak-kotak iki. Tesbeh gedhe, tapi sawah iki mbok garap iki gak weem iki. Mbok jejelo cangkemem iki haram niki. Faham? Betul faham. Bukan kok subhat-subhat boleh jadi ini milik saya, boleh jadi bukan begitu. Yakin, hakul yakin. Iki sing tak emplok iki gak halal iki. Tapi iki ape nyopot sangka dosa sing model ngene iki, kaya dijabut nyawane rasane niki. Kaya ape dibeleh wong. Abot niki rasane niki. Dengerten niki. Lah niki kelajeng mulane tingkatan sing nomor 3. Niki materno niki. Matirnone niku nggadahi suul khotimah niki. Soale nek balane umpama mbole lek aku ki terus terang nek masalah kon traweh ya traweh, kon salat ya salat, kon poso Ramadan padha, tapi nek kon ninggalno wedokan niku cek gak iso lek. Tapi niki kan tuwek-tuwek biasane kan mari. Wong sing model wedokan ngene iki nek tuwek kan mari. Lempo ora mari piye maksud. Tapi nek wis mangan sawah gak halal. Iki sampai tua sampai mati nih. Lah niku nggarai suul khotimah. Soale mbablas terus. Dengerten lho. Abote teng mriki niki. Mulane kula sampeyan andum warisan niku ya hati-hati sing tenanan iki wangunane wis lega kabeh togung dulur-dulur iki. Iki sing menge pakane mati sawahe mbok gara bocahe cilik mbok omong iki wis bener tenan to gak. Koko nang ketoke ngomong tapi ngerawuk lho ngoten niku. Jadi tingkatan sing nomor 3. Tidak bisa keluar dari dosa. Karena dosa itu sudah merupakan suatu kolongan yang seperti kita itu cara sapi ngono dikeloi. Ya wong kok iso kon iso metu saka kelowan lu piye? Wong nek wis mangan bondo haram, katik rupa sawah gak bener. Niki padha karo dikeloi dicencang. Lah wong sapi kok mbok kon nucul saka kelowan lu piye wong nek ngeloi bapak ora kaprah. Ora iso kok. Ngoten niku. Tidak bisa keluar dari dosa. Dan ini bersambung sampai mati. Kemudian matinya dikhawatirkan suul khotimah. Dan dosa-dosa model-model belakra, model-model ngumbiara, neng kono-kono. Lah kan tuwek kan mari dewe. Tuwek lempok kan mari dewe. Dan nek mari kan astagfirullahaladzim. Kan ngoten niku. Tuwek mari astagfirullahaladzim. Dan nek sawah mbok garap, mbok jejelo tangkemen sampai tuwek. Lho ngoten. Niki. Ndak bisa keluar dari sini, mengkhawatirkan itu. Niku tingkatan sing nomor 3. Tingkatan yang mengkhawatirkan atas suul khotimah. Tingkatan sing nomor 4 niki nafsul amarah. Nafsul amarah niku wong sing ya kala-kala ya astagfirullahaladzim tapi memang wis gak tau leren. Wis dilingno ya ora keneh. Dikon poso Ramadan diri ya. Oh, nandunya jadi kon mampir ngombe kok awan-awan oleh ngombe. Ya, pinter jengker ya. Oh, nandunya jadi kon mampir ngombe kok awan-awan oleh ngombe. Loh, niki wong dijak poso Ramadan. Sing aku loro mah, sing loro. Loh. Dijak jemaahan ya. Ayo wong jemaahan wayahe wong leren malah mbokon jemaahan lan nek kularan ya apa? Nggih, niki. Niki terus jenenge al-musirin. Wong kang napa niku nek ngarani? Nek maknani ndelurung nek maknani. Ndelurung niku nggih terus niku. Lah niku nafsune diarani nafsul amarah. Ngaten niku. Nek diterasno niku an-nafsu yaiku nafsu al-amaratu kang akeh perintahe bisu iklawan Allah. Al-farraratu kang akeh mlayune minal khairi saking kebagusan. Wa yukhafu lan tin kuwatiraken ala hadza ing atase wong iki apa suul khotimati olone pungkasan nggih niki wau. Tapi keterangan niki wau sedaya yaiku keterangan sangka ayat-ayat Al-Qur'an sing merupakan suatu tanda iki yo tanda yo nek
ditarik sangka rahmate Gusti Allah kita disepuro dosane ya ya muga-muga niku ngoten niku niku namung tanda ya padha karo nek eneng wong kon mergawi moh kon usaha moh kok nek menawa nemok emas sak sak nang jerone omahku tak duduki lah padha karo ngono kuwi kan ya mungkin-mungkin saja toh niku lah wong oleh pengapuran Gusti Allah ya semoga-moga ya ora poso Ramadan ya ora salat tapi semoga-moga disepuro Gusti Allah ngono moga-moga disepuro Gusti Allah ngono ya tidak mukhalin piye yo ngalah yo ngene iki ya wis tuwek wis moga-moga disepuro karo Gusti Allah dosaku ya padahal ya ora tau salat ora tau poso Ramadan moga-moga disepuro Gusti Allah wis moga-moga disepuro Gusti Allah padha karo mergawe moh usaha moh moga-moga nemok emas sak-sak lho padha karo ngono kuwi moga-moga kan ya oleh moga-moga ngoten niku pun sama termawan muga-muga dados ilmu yang manfaat di dini wa dunia wal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.